Mak Sumini kelan apa, Mak? Kelan tewel. Dene nang ndi, Mbak? Sikilku ki abut iki, Mbak, rasane. Sikilku abut. Ya Allah, kelan tewel. Yes, Mbak Sumini. Ya udah, Mbak. Saiki Mbak, aja kakek iku lho ada iki lho, Siti. Wah, iki nek apa ya, Mak? Tangan dhewe ae kok. Astagfirullahaladzim. Aku jangan sembur kok. Jangan kok ya aku ya iki lho, ayo gawanane ngono Aja lho. iku mak cilikku ya lho. Wis Siti. Ya, iya, Iku agak kuwi. Ya wis kuwi. Mak iki nek apa ta, Mak? Oh, iki lho. Iki ya? Ya wis Siti Wah, ae. Mak. Kok Kene papane, Mak lho, Mak. ya Allah jangan bahas minta aja, guys. Letrak-letrak, guys. Baraji mandek apa, Mbah? Lho, aku sambel ki ya duwe kalau sambel desot adari. Baraji mangan nek ndek esuk apa? ki mangan karo iki nek Gak apa-apa. Baraji. mbok ya digenten-genten, Mak. Lah, Mak wis aja kakek aku apa mau. lah iki lho sakmene? Wis. Lho, wis. Alah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Sak piro lah nah. Ya Mbah, Mbah. Wes, Tangane, Mbah. mbok rasane kaya apa? Oh, enak jangan bahas ini, guys. Sewap si Lombok gitu. Just Sambel ki aku ya duwe deso lho. Nek esuk iki sam nyambel lho. berarti ki rena telu ingko ya, Jian. Heeh. Masakne Mbak Sumini rena telu, guys. Inggir sore ya masakne inggir Oh, sane. kadang kan itu sambel, kene ku wis mangan sambel, bang aku mangan apa sore engko ya. Apa lah mak mah lho. Pindah-pindah ye. Mbek goreng telur mang. Wis, guys. Nawae ya iwak ngono kuwi. Itu ngelawah mang lho, kayak si patung. Ya wis. Nampangan. Tak matur nuwun ya, Mbak. Oh, rasane sak sipert. Jangan tewes, guys. Wis jaluk. Mbak Sumini yo jaluk, guys, paling po enak iki. Pol. Jangan. Malah seneng ya, Mak. Aku kan nek rene nunggu. Iya, Mak. Ayo mek janganku. Walah. Wis mangan jangan santen kayak iki wis kok ngono yo santen kok kena santen. Mek kerupuk itu. Mak lah jam yo duwe ki, Mak. Wis. Aku ya duwe. Empo. Dikek kerupuk ning saite lho tak goreng. Ayo masak apa yuk? Lah masak apa? Soalnya gedang mateng. Iya, Ya, mateng, boleh Mbak. kok. Delok ah. Rena, golek mateng. Delok ah. Kuwi kan wis meh. Wis sih, Mbak, kae lho, Mbak. Wis. Ya kono. Ngenteni gedangku ae ya. Ya, apa lek kok Kae lho delok ah. Ho. Dhuwure kae lho. ngolah sego padha ngolah dhewe-dhewe. Heeh. Wis panas satu. Oh, wis delok ah, Mbak, kae delok ah. Kalau dipangan kekes nggo. Oh, kok kena ketok. Oh iya. Kandhani kok. Engko bengi mak. Pak, gedangnya mateng iki, Pak. Lah, ngono salat dipangan kekes yo, Lek. Lah ambruk kok nang isor Heeh. arep ceret. Mbak, tak katesku ya mateng kok. Delok ah. Lah kuwi lho aja mbok brongkos ngono gak ya. Ora uman. Heh? Arifin nih. Tiga dhuwur gendeng lho, Pak. Oh lho. Aku njaluk jan Mbah Sumini kuwi rancang mateng kok. Pasti dia pengen jantel. Tenang. Wes saya mangan deh. Aku jangan tewel lain, Mbak. Mah, aku jangan ono sembur. Jangan es mateng ya, Bu nih. Tanpa santan. Wes, Mbak, pokoknya diisi mangan. Ora urus. Wes, Mbak, murah apa pendang mangan, Mbak. Mangan nih, Mbak. Jangan bakso mini, guys. Jangan. Tak pangan nih. Kok winu. Caca, anak bagian aja. Selek. Aku iklan teweling ku Pak kuwi lho, Mbak yo. Muni moh-moh ki ndek yo. Melok ngulu. Asam urat iki gak oleh mancangan tewel, Mbak. Yo koi, Mak. Masuk jangan tewel gak oleh nek sampeku nek tewel ki Tambung. gak tambung. Apa? Kain. Oh. Jadi senangnya roti ini, Mbak.
jaminan dek. Iya, diantar enggak? Ya. Ayo. Siap mangan sih. Asu. Dek mangan anu gak patok seger ya. Sekutu. Aduh. Bismillah. Gak pedes gak enak. Langsung ini jangan teles warnanya bawah. Aku gak pengen gak. Mbak Mur sing ada. Mas cucu sampai semur. Bakalnya tak ngajaknya tenang sih. Mah, Itu jangan ngopol, tewel gak oleh kue. oleh. Ojo jangan tewel. Mbak nyobain mbak. Tak oleh jangan. Ojo mbak. Sana petang gue. Kerupuk. Ini rasanya piye? Bagaimana kau orang jangan? Apa? Bendok ya? Dia tahu kok senang. Ibu gak apa ini? Bagi sekali. Sambah aku tak antai nih. Aku sanggup. Lesu. Mbak Anu minta tolong. Kenapa? Ayo makan. Wong tak akon iki bengi ku ra ketok kok malah mbok mundura. Lanjutno. Kembali kita. Panas. Ini sampean mau Iya. Mana? Kembali kita lagi. Mbok seneng mbok mangan koyo ngono. Ora mbok toto. Sing seneng piye ketok iki? Seneng nyaripin ya. Ngaripin penggane nyeneni kok. Wes. Pertanyaan mana sampean kok? Jangan sembuh Rek, malah mancane bakso mini. Separuh. Ya Allah. Jane angin mau legi. Bakso mini lagi nek kan. Ora dikek lombok ya malah orang rasa. Jangan. Kok jual pedes kan? Pangan diri. Enak kan goreng? Pedes. Enak ke enak anak aku ya mbak ya. Pedes. Kak. Kak nyebut lombok aja kak pedes. Jangan awal. Mangan terus saya. Kontane. Diet. Gorong mangan bengi kontane. Diet. Nah, malah kena. Untuk buka seger mbak mau sarapan. Apa manggone indah? Segane tak
Jadi permane Mbak Indah nek suwene. Wah, masak pucuk entong. Ora enek kok. Yang lagi badhe aku permane, Mbak. Wah, nggone Mbak Indah ki segane ki sak pucuk entong, Mbak Mur. Ora enek sego. Ya biasanya esuk masak riyen enak, Pak. Lah ya jangan Mer. Wong ta cacah do mak. Entar kode ini nek iki sama. Wah, ngono. Heeh. Ono ki seneng tak nasi kode ini canduk terus nanti urung adang. Ngono. Iki jangane dhewe, guys. Mbak Mur. Padu ya. Itu jenenge prasmanan. Wah, ini prasmanan iki Mbak mangane aja langsung mbok wareki. Ngono. Nek prasmanan ki. Aku jak nanti ngono mak prasmanan. Ya ora undangan. Aku ora tau diundang wong. Lah jenengan marahi ngono iki yo Aku gak tahu Mbak diundang wong gede-gede ini gak tahu, tenang. Di sini. Wong elek kok. Nek mangan piye, Mak? Bojone? Saiki terus engko balik. Iya, bacane ngono nek wong prasmanane. Aja terus kowe imbah sakmu ngene. Aja. Nek sistem prasmanan ki mangane ki saitik, engko terus engko neh mangan bakso. Mangane dikek saitik ki mergo apa? Mangane gonta-ganti. Iya. Menune kan akeh. Ini kan akeh. Dadi mangane aja sakmu ngene enek mbok blokno kabeh. Kowe wis parek pengen bakso gak iso. Aku pengen eneng apa neh kan enek bubur bareng to, ngono ki enek glanting, enek sate. Dadi ki porsi mangan nek nenggok prasmanan sithik wis kok ganti neh. Aku ki rohku ngono. Ora, aku di ngarep arahe Cik Win. Oh, nek mangan anu, Mbak. Iki sithik-sithik nek mbok ratane. Ngono, Cik. Iso. Ojo cuma mangkusan. Jadi mbok ratani ngene. Iki kan ngono sithik-sithik to. Aku kuwi nek sing ngandani kok. Dadi ki nek wong nggone dhewe kan nek wong desa ngene kan isin ya, Mbak ya. Bolak-balik mangan pisan wis dadak man ora. Mek carane wong piyayi iki mangane dadak mati bolak-balik. Nek mangan piyayi kuwi kaya kebo. Nek mangan ngadeg. Delok lek wong prasmanan iki enek wong mangan ngadeg. Mangan juga ra kene. Ngadeg ngono kaya kebo. Mulane nek anu wong piyayi sate enten apa-apa ngono ya. Piyayi mangane do kaya kebo ngadeg kabeh ngono. Nek aku alah dloso ra isin aku. Mulane isin-isini. Nek mangan do ngadeg wong ora, sudah wong desa gede-gede ngono. Mergo oke enek panggonane dingklik. Kan resepsi ngono ya. Lah yo mangan piyayi iki malah ngadeg kok, Pak. Termasuk sopan kowe, termasuk sopan. Alah kowe dloso ngono. Dua-dua ya tak dongsong nek jungok. Nek jungok ki entek akeh. Jangan tanduk nek. Tumak kowe. Delok ora seksi kok gede-gede do jungok kayaknya. Ya do ngadeg ngono kuwi. Mangan es mangan opo ngono do ngadeg kabeh. Nah. Mangan enak wian kok. Kurang mangan bengi. Kurang mangan. Yo kan goreng pira, Mbak Teman? Apa? Yo kan goreng pira? Telu.
pedes iki gak betah. Baru ketemu loro. Panas. Ya lomboke gak patek digongso ora patek mateng. Enak. Jadi pedesnya keletus kerasa. Wis warak ngene iki. Arek tuwa. Nek konten nopo engko, Bu? Kapak. Buat konten aman. Iya. Iya Mas Arifin. Apa iklan kira lali aku. Boleh ya aku nguring-nguring. Oh, mau Mbak. Nggih. Kayak aneh iki. Aneh. Wis lha nek ngene iki lho gak pongah pangean. Ndek mune gak sarapan tapi cek pongah pangean kok. Mergo sego uduk. Aduh. Iki wis gelek teko telak. Wis sususe langsung belembung, lembung. Jangan bakso mini mau. Bakso mini nek kelan lagi ya. Iki. Godhong jeruke menyengat. Sak rinjing godhong jeruke. Kulo nyobatin wae. Iki nek kelan enekan aku gak tak kek godhong jeruk ya. Ora enak iwake kok. Nek iwake kek godhong jeruk. Aku nek kelan jangan ngene iki ya wis. Jangan iki biasa. Jangan rode gak patek nganu. Ora tak kek serai yo, Mbak yo. Apa tak kek serai matan yo ora. Maksudnya nek jan jeruk ki kadang nek anak yo nganggo paling sitok nek anak yo gak. Godhong jeruk ki tertentu, Mbak. Tak Godhong meno jeruk lho. ki pamane soto ki tak meno. Godhong Rode jeruk. kan menang marine kan Karo ndek ingi acar ki tak meno. Mergo amis. Bangsa amis-amisan kudu nganggo jeruk jahe. Nek iki kelan ngene iki ora sakit godhong jeruk. Cak sah gak seneng marah aku. Nyambel piring tak kek godhong jeruk ora seneng iki aku. Wonge seneng nganti dhewe. Nek aku ya tak ulek biasa. Kencur, brambang, bawang. Malah nek dikek brambang mau ini gak nyambeli. Berarti kowe nek nyelatno sambel kacang, kayak gorengan brambang. Winuk sambelem. Sambelku. Kacang. maksudnya gorengan brambang pripun. Kok gak mudeng. Oh iya. Brambang goreng apa brambang Brambang goreng, Mbak. Kacang digoreng, lombok digoreng. kan biasanya kan kalau bawang tok ngono gak nganggo brambang. Bawangnya gak sambok goreng, kencur gak sambok goreng, asem, gula abang. Selepno dadi siji kayak brambang goreng. Wih lah sambel inu. Wongi senengan, Mbak, kadang nganggo jeruk. Nah aku ki jeruk gak patok seneng. Pokoknya sing amis-amisan tak kayak jeruk. Godhong jeruk nyoto iki cek godhong jeruk. Tapi nyoto iki nggak kaken jinten karo polo. Ndasku ngelu. Yo polone saiki. Jinten saiki, kayu manis saiki. Aja ngantek krasa, pokoke enek ngono. Nek krasa yo nyengat rasane. Gak seneng soto. Nek tewel ini mau terima bumbuku brambang malah gak nganggo. Nah iki yo kayak sumini nganggo brambang kok ngene. Nganggo. Kita ora nganggo, Mbak, tapi ndek ini kelane solo wegi, Mbak, yo. Biasanya mboten ya. Yo. Ndek ini kena gula kok. Mana kok gula. Mbak Sumi ini udah kena gula, Mbak Raci kena gula. Loh. Asam ini nggih. Iya,
Matan gulane dene dhuwur. Matan yoga. Nah matan ngantek ngedrep dekne. Matan lemes ngono kae. Iki legi dekne, nah legi nek. Wong kolak bereng ngantek kok kayak gula ae yo. Nah, aku kan ini asin ya mbak ya malah. Serasi mak ini. Gak ngilangin serasi nek orang masak boleh. Asin. Antur. Ngono ki nek kelan ini ki kencur, bawang, tumbar, miri, merica saithik, aja akeh-akeh. Nek pengen pedes gak yo gak mbukek yo ora apa-apa. Wis salam laos seri saithik ae ora sakake. Sengir pas aku. Sitok ngono ayo mak yo. Sitok ae. Salam wis kuwi nek Mas. Dadi oblok-oblok yo. Tak jok nek dadi oblok ngono. Santene tak ngen. Tak kis banyak apa lengok saithik genine intir-intir tak jok. Ya jurno. Lembut kok telitong ngono kae. Wis Wiluki jangan mungkin. iklan ngono. Kalau tak ngombe. Aku ngombe banyu, Mak. Kudu ngombe gula kowe. Nah, matan potongane ngene koyo kuwi lho. Piye? Ndek kae sing pemain film sinetron sing matane ngene iki lho. Ya oma mak mosok aku kedur-kedur ngono. Ngene matane ngene kalau kuwi berarti kurang gula kuwi. Dan ngowo nek matane ngene. Kurang gula. Mosok aku ngono mak. Teko omah ora ngombe kowe. Gae. Aku gak kulino medani mak. Aku ndek nginumbak rumah sakit tak ceritane. Aku rak kudu nguyuh le, Mbak. Aku rak nang kamar mandi le, nggone buyune ndek iki. Semalah jenengan Banyu ki tak kerakno, Mbak. Pas aku ki rak adem le. Anget-anget pas aku wis biasa le yo. Wis tak nggo cewek. Biuk ngono le. Tak kakno neh terus tak tadohi neh. Ya Allah, Mbak, dadak man mungah-mungah. Wah, lah tak sirat ngene tempekku melonyot. Waduh. Asu aku ngono. tidak banyu panas Banyu panas sih. Piye jajal. Kerane banyu panas, Mbak. baru nguntir. Ora nguntir, Mbak. Banyu ki tak jeglekno ki wis tengah. Kok panas? Kudune adem kuwi nek tengah. Lah tengah ya kudune adem ya, Mbak. Mak, aku gak tahu, Mak. Gak tahu aku nang kamar mandi rumah Lah sakit gak tahu. kamar mandi wis sat ora nek banyune. Metune ki yo kriwik ngono le, lun-lun ae yo. Tak nggo cewek pisanan anget. Buar rasaku kan ya wis anget biasa le. Dadak man, Mbak. Aku lagi enak-enak nadongi ngene tak Angge ciduk. bayur. Angge ciduk biur ya Allah ra nglinting, Mak. Yo karek bubut. Wong goblok ora sithik-sithik yo ya aku ngono. Aku nek gak jengking-jengking ya Mbak sana. Mam. Panas lho panas. Heeh. Tengah iki lak biasane iki nek nggone Arifin ki rumah sakit kan kudune dikek iki merah iki. Kene iki kan kene yo kene iki. Biasanya merah mbek kene biru. merah mbek biru yo ora iki. Gak dikek tulisan iki. Tengah langsung. Nek tengah ki biasane kan wis stabil ya, Mbak. Kok iso panas iki lho. Tenang banget Mbak. Aku gak tahu nang kamar mandi rumah sakit, Mak. Ono bisa. Aku banget tenang. Ya. Ambil tamik. Aja nemano-nemano goblok ya. Wis ngono iki wareng ki ape negor gedang.